Sabar, sabar. Maru Dayong kagem tukang angsul-angsul. Oh, Kang Gareng. Kang. Oke, Mbak. Iya. Maru Dayong. Maru Dayong. Sing ngersake. Yo. Soto rano iwa eh lah terus piye karo bojo pet gendakane aduh ae lae karo doyong ya dek doyong go omah kala ayo moblong moblong tinggal cakep dikelon ni omong ana we putu wadai piring nek ramet tumatu jajal karo Bojo Ayu. Betul. Ki ngenteng-ngentengi gawean bi. Padake bojone Gareng wae. Ayo. Aku. Ya genah. Aku. Arem-arem isine tempe yen kurang marem golek sing gedhe. Seniman ki anggar ketemu kadang seniman ki mesti saling membagikan. Lah iya lah nek ki tenan. Nyuwun berkah saking Pak Dalang Giri yo. Pak Dalang Giri? Pak Dalang Giri. Masih lenggah? Yo taksih. Oh taksih. No. Niku wajib. Oh ngoten. Wajib wong. Anak buah ki nek lagi nyambut gawe ki mesti bapak ki mesti nenggani nganti rampung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya nek sehat tenan nek iki. Alhamdulillah. Ngaten nggih, Mak. Cas kemikin no. Wilujeng siang Rama. Nggih, wilujeng siang. Sugeng kula katur. Nggih, kula mugi tansah sehat walafiat laris nggih. Nggih, amin. Amin. Dinan wau jare matur nek arep melu ora iso. Dhisik niku tau kula Mas Pandayoane ndelalah pas mboten selo jenengan. Lah nggih to, wong jenenge wis bola-bali telepon kok urung kelakon ngoten. Lho niku. Nggih, sanes wedal. Nggih, donga dinunga panjenengan laris kula ya laris. Amin.
Nek luar Jawa ngejak nggih. Nggih pun gapa. Ning niki anu Mas, jane mriki enten job gede. Wah, lha iki. Mriki niku kepuh lak kondang jare desa wayang. Desa wayang. Desa wisata nggih. Gapurane men pun ditulisi lho nika wau mlebet gapurane. Terus, mula cocok jenengan rawuh mriki nganggo wah wayang. Simbol wayang nggih. Wong anu. Nek cocok dandani kok niki Sri Kandi, terus niki Sri Ratih, terus kowe engko limbuk, tetep limbuk wingko-wingko. Delalah Pak Polo niku kan niki enten anggaran nggih mbangun kepuh. Alhamdulillah. Lah sing berbatasan mriko niku lak butuh gapura simbole wayang. Wah, ra penak iki aku. Ra penak ya, Pak. Nganggo patung. Nggih, Pak. Ngarani patunge kudu gareng. Lah dalah. Cocok? Cocok. Kula mengke tak matur kali Pak Polo. Nggih. Kula tak pindah wilayah mawon nggih. Iku arep dipajang ning tugu kono. Ya nek sing lewat ki, lah nek sing lewat anakmu lho. Ngapa? Ora diogrok-ogrok kong ser aku. Lho ora. Ah, berkane gareng iki mulang-mulang. Oke, Pak Giri. Nggih. Ingkang baken ciri khas Kota Wonogiri utawi maligi Desa Kepuh. Kepuh Sari. Ah, ciri khas budaya wayangnya ampun nganti ilang. Amin, nggih. Ah, mergo pemersatu bangsa nggih saking mriku niku. Betul. Nggih, budaya niku. Malah niki untuk Kepuh Sari merintis menjadi desa wisata Kampung Wayang. Kampung Wayang, yeah. Alhamdulillah. Amin. Untuk ngapain setelah penyerangan, mugi-mugi sukses. Amin. Wah, yeah. Wayangnya kini lancar, kulala yuk lancar. Oh iya, betul. Yeah. Niki dawin apa Mas Gareng? Iya, itu tembangan apa keguritan apa parik bawa nyumangga. Lah, pun mangga. Anu men, apa? Dangdut kesisan. Eh, kula niku gur duwe lagu loro. Napa rama? Siji tembang kangen mesti nyanyi. Sampun. Loro langgam imbang ana katresnanku ning kuwi ora patut nek langgam. Oh, pun sragenaken. Nggih. Oh, ngaten. Tenan apa? Napa niku? Imbang ana katresnan. Nggih, niku ora apa-apa. Nggih. Karyane Mas Tengkleng. Terus jenengan ngripta lagu napa? Kula. Nggih. Dereng mau dalu nembe kalih mbok wedok ya anu. Lagu, lagu. Nggih, nyipta lagu napa nyipta anak niku. Lagu. Nggih. Mangga ta wis ke pelok nenem kanca-kanca imbang ana katresnanku. Bawa rumiyin nggih. Saene ngoten. Oh nggih. Nggih. Moji nemro. Moji. Saben dina mung ngalamun ngangen angen marang yai arep urip beban bunga susah koni apa apa teko lan pun kakang hati kurang bisa lali matur suwon tembangipun piyambak napa pun rencangi nggih direncangi nggih pun jenengan milih piyambak Mas Giri alah pun sak-sake ampun sak-sake kula niku milih kowe bolak-balik kleru kok jenengan milih piyambak mawon nggih kula kleru melih
nek sing niko pitu seket, sing tengah sak yuto nek gratisan blokok moncrot niki, saya putih pun. Kulo nek jangkep ra seneng, seneng sing ganjil. Oh, sing ganjil. Pitu seket. Pitu ya, seket. Okay. Nah, maju nduk, seleramu ramung gitar kok lho no. Oke, ramung kita gitar. Buat tadi song juket lho bro. Iya, iya. Pakde gitar. Mangga. Saben dino mau ngelamun. Sroning sepi, sepi samun. Sepi, sepi samun. Namung tansah katulu. Mas wong ayu talitan bisa lani soya hangrerucit hati rojet hati lani mandi wabakus anasa kumandit hingga badan minitron. Tunduk lan prasetyaku
jiwolan ragaku. Matur nuwun. Mangke menawi sampun paripurna kaburan pinarak. Griya kula mung mburi omah nggih. Oh, napa nggih nggih. Mau pun ingak inguk kok jenengan panjenengane mboten wonten dados pun laju ten panggung. Oh, mau nembe teng sabin. Ah. Ngilekke banyu. Lah dalah ya ta. Kancen kok Pak Dalang iki kudu gelem kaya piye wae Pak Karyano pengabehi bapake iki. Sembah nuwun nyundungane kanca-kanca sangguryang sehat walafiat laris selalu. Amin. Nggih. Matur suwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak Giri jan. Nok. Nggih. Adik sing dihitanke. Heeh.